Pak Timo, Makanya Pak Ustad Zainal mriki. Nggonku goleki bote kepengin ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati. Pancene ora tresno kok ya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli. Wayahe. Mesti Pak Timo mumet. Urung-urung kok hae bae suwun Pak Timo. Kaya ngene lelakonku. Biyen opo kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake gawe kepengin ketemu yen pancen ditinggalake nutu metes nelesi bin bareng saiki ketemu jago kluruk masih jaga keloro gemoy rene kaya sinendel hatiku. Pakde Saman, Pakde Haji nelesi pipiku. Masuk yen pancene ora tresno kok ya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal godeli. halo Deris Pak Timo bablaske iki jago kluruk sampun oh nggih oh sampun jago kluruk mboten oh nggih matur sembah nuwun Pak Timo nggih matur sembah nuwun berkah sehat selalu berkah barokah murah rezeki Pak Dijenal nggih kondur Pak Ustad berkah nggih Pak nggih Dek, gak salim sih. Wes mau salim.
Pak Dimas sembah nuwun nggih Pak Ustaz Zainal. Nah. Aku iki merapat Bu Haji sik. Kalau Pak Lali Dia. janji. Kalau Pak Haji iki lho, iki lho Pak Haji lho. Pak Aku Haji. ketemu ket mau ya Bapak ya. Pak Haji. Lali Salim. janji. Salim Pak Haji. Pak Haji salim. Ibu sik, salim Ibu sik. Bu Haji. Budi Haji kan lho. Lali janjine. Ya, Bu, anu niki tasih ketinggalan kula sebutake mawon. Koyo Sehat-sehat nggih, sehat-sehat. Lali janjine Mas. Kok dadak ketemu Pak Haji. Kowe Pak Haji aku Ibu. Yo, yen pancen ditinggal gawe. Lali janjine. Ati salawasi. Aduh Pak Haji sama. Ibu Haji cali. Budi jangan mau kalah. Aduh, mantes banget. Dek Riz, wis oleh to? Bu Haji. Alhamdulillah barokah sehat-sehat. Oke. Budi Haji, lali janjine. Lali janjine. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangun Sido Mukti, Mbak Tuti. tiling Mbak Tuti sini, Mbak Tuti. serengene Mbak Tuti rene anak kene kino nunggu Bu Haji Kene. Tak SMS lambe. gemoy Telepon malam pateni. Pak Sandi, mangkel aku mangkel kayak pojokan. Yen kepedhok pipimu bakal siwa lali janjine rasane neng kene mangkelake Alayo. sapa wong sing ora gelo kadung dandan kino ora teko Halo. Sederis Budi Haji, Bu. nyuwun. Salim Budi, Sederis ben kayak di anu bae, di apa jenenge? Dek, pokoknya dimanapun Pak Non nek nyanyi lagu Lali Janji selalu inget Bu Haji lho. Mergane masalahe. Lali janjine. Dan memuji benaringan sehat, panjang Mas Dino. yuswa, murah rezeki nggih Pak Haji nggih Bu Haji. Ngaturaken sugeng rawuh keluarga besar Pondok Gede, Pak Sandi, Mas Ambon, sak rombongan. Wah, neng pojokan aku anu lagi weruh iki. Ya, Oke. pokoknya berkah barokah. Oke. Niki bablaske nganu Sido Mukti Sido Mulya. Sido Mulya. Lajeng Mbak Tuti nggih. Tutupen sak, Dik. Cancane kowe ngendi Mbak Narto. Mbak Narto. Sanjayu priyane Dek Puput, rene Dek Puput. atiku sung Urung gajian to, Mbah? kancan karo wanita Sido Mukti, Sido Mulya, Mas. kanca dhewe lagi Mbak Narto. Mbak. Dek, ngarep pokeh lho, Dek. Ayo, Dek. Rene, Dek. Rene. Bapak. sajake nyoto kabeh Kersane lagu boten. Kersane lagu boten. lan wadine jangan dikembang aja mandu sapola Lagune no.
Iya, Dek. Kok Mas Ini- Basir tawani lagune apa Mas Basir gek siap-siap. Om Basir. Mas Basir lagune napa? Iki Pak Sandi juragane Prima Suara nyanyi yo. Syukur bisa Mas Gino. Pak Sular. gunung bisa Pasukan Lagune napa, Mas? Manis, Mas. manis. Manis. Pak Sular. Mbak Yuli ndang rene. Manis. Kene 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 kene. Pak Sular. Nuwun Bapak. Mriki mawon matur Mbak Nuwun. Berkah sehat selalu. Nuwun Bapak. Maju Pak Sandi. Menyar nyanyi ora to ya? Pak Parjo. Lancang. Ngadeg, ngadeg lancang. Manismu mung kulimat
Pak